Rara mendut prana citra, bukane kangen ing ati. Kok ngetes aku lho. Ora, Aku lurung iso. isamu manak ae. Iya paling gempang ya kuwi. Ndelelele. Neh apa piye? Jo. Bisa nganake kono isane. Gak mampu. Lah iya. Rada rene lho a. Sesarengan Baresta Musik Narendra. Nganti ngaing wengi prana citra gantilan ning ati yen tan weruh bring sliramu atiku kira bisa turu Rara mendut wong ayu ora beda rasane atiku yen tan weruh bring sliramu kumprang sanging kok kudu ketemu bangita ali ti bisa turu tengno ning sliramu mung tansah ingan sliramu kono ngogel ae kene slot-slotan. Kok beda karo Mbah Google lho. Heh? Kok beda cakepane? Sarepe. Mbok gawe dhewe. Gedhing aku. Aja sumalang ing ati nganti rina tan kenggan sarikma wis aja muna muni ing bang wetan wis katon yang surya ya kowe sik gak ya. Lah yen tan weruh bring sliramu pripun Kang Mas atiku kira bisa turu
Terus apa modus upama leganono nyang saka yen ora bisa ramu kaya tan bro ora bisa antuk banyu hae banyu apa Kang Mas banyu kae lho sing marai ngamuk aja ngono kuwi ya iki kok marai kudu ora yakin mergo sikilmu lara kok gedeng aku MC kok dagluk-dagluk lho Mas aku iku nek no ya aja akeh-akeh angger bengi ra turu ya monggo Mas ayo masa kalah karo Mas Tejo iya kalah gak apa-apa gak apa-apa ora apa-apa iya aja semangat wis aja mbong muni ing bang wetan wis katon yang surya jane lok tenan barastai lagu rung digawe lho wis iso cerdas oh gurune ya iki oh alah marah rusak hati-hati sesuk dijak ngarit Nggih, sembah nuwun sanget.